Heeh tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gemes. Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih lumrahe ngenten iku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek wonten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya, iku ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to nak. Wis kaya meja. Heeh. Oh, kuwi kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku ngarep nekke budheke ndadak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa aku. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sindan tok nekke apa-apa ki ora masalah. Sing ora trima sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya, aku dadak kenalan terus sing momong ora. Rondo kempling. Nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awake dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Lah seneni Pak Doyo. Ya. Yo. Saiki genti, Mbak. Mbak Tatin, ya Mbak Tatin sih kepareng jumeneng, monggo. Iya ana layang tiba meneh keri no. Saking Bapak Siadi saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Aja dipleroki, matur suwun. Oh iya, saking lereng Kendali Sodo gunung. Wah, ngendi, Mak? Embuh aku ya radong. Saka Kendali Sodo ki apa Trayanoman sajake. Nek critane ya Somawana nek ora kliru lho, Nok. Iya, daerah kono. Heeh. Dhuwur kono, ya. Ya tinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki. Kejaba Elisa ya iki sing lagi viral, Nok. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Heeh. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gemes. Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten iku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek wonten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Iya, iku ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to, Nak. Wis kaya meja. Heeh. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to. Titik-titik njaluk dit, njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok. Ana endi? Nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer. Karo nyanyi. Iya.
ora konjur masrahke aku. Ning kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Ya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Wah, dudu meh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Mary. Ya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pamundutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pemundutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki? Gerajakan ana. Ya. Gerajakan wae Mbak Ayu nggih. Caping gunung ana. Nggih. Ning iki Bapak Siadi iki kaparange arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki ras diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Ya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok ngalah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndak tak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sindan tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya, aku dadak kenalan karo sing momong ora. Iya. Sindan aku nek dalam ki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok mbobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip ling ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok ngono. Arep ngopo-ngopo ya ora wani kok. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsir. Oh, mripate plorok. wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir. mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ora muni lho. Ya ora muni ning arahe ndonoe kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku rapal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. Tresna tresna
tulus nadyan ing gubuk asmara neno mangga ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak yo tangkung
wis arep ngenteni apa? Alhamdulillah nang sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Wau saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya, lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun Mbak Tatin. Heeh, iki mau kula monggo Bapak Suyadi Yadi. Ya. Saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Ya, biyaine ndi, Mak? Mbah. Mau ngaturke nawala mrene kok. Ya. Lumantar ibu-ibu Waranggana kuwi. Heeh. Saking lereng Kendali Sada. Ya. Oh nggih, oh nggih. Oh. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Pak Siyadi. Oh, Bob Marley. Ha iya. Nuwun sewu Pak Deleng. Nggih, Niki kalih nyambung sedulur ingkang pinten-pinten taun boten kepanggih. Oh, Lah niku Pak lek kula ngatimin wonten mriki. Lah niku nggih alhamdulillah kalih nyambung pas seduluren. Nggih. Nderek ngregengaken Pak Deleng. silaturahmi menika sae. Nggih. Ya, monggo. Badhe nyekar Caping Gunung? Nggih. Oh, nggih monggo. Ya. Iki kita wong Afrika iso Caping Gunung. Bob maneh. Nuwun sewu mangke nek wonten kesalahipun dibenerke Mbak Alisa. Aduh. Mesa nyuwun nih. Mesa milih mangke dibenerke. Aku wis sepuh kaya ngono kok ming menerke dadak njaluk tulung. Iya, mangga, Mbak, mangga Pak. Siyadi nggih asmanipun nggih. Nggih. Saking lereng Kendali Sada niku pundi, Pak? Samban. Samban. Samban nggih Kendari Kendali Sada mriku Pak. Sumawana. Mboten mriki samban wingkinge Coca-Cola. Oh, nggih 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 nggih. Nggih. Mburine Coca-Cola. Mangga. Saben bengi saben bengi nyawang mau meng kemunggahan nek mau. Kona Tang detang. Yen mamajang amung nganggo janur kuning. Ya. Sampeyan niku sok anu latihan karawitan, Pak. Mboten, Pak. Mbok ketoprak. Nggih nggen reokan kalian nak mendet pantun niku mbeto caping ngoten panas pas wayahe panas ngedos pantun ngoten niku to, Pak. Kali nembang-nembang Nggih, ngoten. kali nembang. Dadi nek enten salahe nggih. Mboten malah kula nika gumun, kula kita benjamin nika kagungan gesok gladen karawitan wong suwano nadane nggih pas, suarane nggih apik. Oh iya. Lha iki lho entuk-entukane nek wong anu golek pari, golek ramban, nyunggi pari karo tetembangan suarane malah apik no. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Kembang woing weton gunung Luar biasa iki. Iya. Ki seneng aku. Bapak karyanipun apa? Dalem Pakaryanipun. niki wau kesenggol sithik, Pak. Napa? Gaweang sumur niki wau nembe damel sumur sedinten. Wow. Tukang golek sumur kok ya. Nggih, damel boto. Sampeyan niku nek tukang gawe sumur kula tak takon. Nggih. Manuk apa sing betah ambles bumi? Wah niku rahasia niku. Nah, niku manuke wong golek sumur, duduk sumur. Iya, bisa ambles bumi jero banget no. Pacitan sarwe jana Wis
kompak e. Iya. Oh, tombo kesel kok, Pak. Nggih. Jan dhek ya iso nek panas udan panas aling-aling saping gunung. Ayo sinden-sinden 1 2 3 ya. Misowa Nadyan wadon sarta lanang minum ampun minum nek minum niku basa Indonesia inumane banyu bening. Ya luar biasa. Lajeng ki langgame mangga. Kejaman berjuang dur kelingan anak lanang biyen ninggal janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing ora ilang bening apa lali pinanjenonse neng gunung tak jagongi saka jagung yen mendung tasili sabeng gunung Ki mau Pak nganu ngaku nek sok reokan nono. Ya engko didadekke reokan no. Ya. Entuk tang. Entuk. Ya. Nane ya. syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora
kurang le ngreyok sampean niku. Lah mboten repot. Mpun kesel kok, Pak. Napa? Astane pun kesel. Oh, kesele Terus ngoten. Wingi dalu muat ayam potong dadene pun kesel. Oh, nek siang muat ayam, nek dalu duduk Dalune muat ayam. muat ayam. Nggih, ayam potong. Siang duduk sumur. Nggih, ndamel. Napa? Ndamel sumur. Lah nggih niku jenenge duduk Nggih, sumur. nggih. Iya. Nek damel sumur sampean ora iso. Damel kok sumur sampean gawe sumur ngoten ya iso, mboten iso duduk sumur. Ya ngono tembunge sing pernah nggih. Nggih. Ana Syukur bisa nyawa gunung teso dadi rejo. Mriki lho. Nggih, matur sami-sami nggih. Dilajeng dipleroki, Pak. Napa? Pleroki gadane Pak Narto Sabdo. Oh, sampean elok lho. Sampean ngerti sik nyipta barang niku luar biasa. Malah justru penyanyi-penyanyi campursari niku sok mboten menghargai kalih napa sing Bapake kula riyen nggih tiyang dapuk ketoprak kalian wayang, Pak. Oh, bapake. Almarhum nggih. Oh, pun sedo. Sampun. Oh. Suwargi Pak Sudar. Oh, nggih, Pak Sugeng. Nggih. Sopo Mak? Oh, ya men kono ki marem ngono lho. Nggih. Ke Nggih. Kan diplerai pupung dugi mriki nggih. Katon sutresnane kali budaya Jawi, Pak. Leres sampeyan arep ming anu nun semboten ming ning arep pakaryane nggawa pitik potong kali duduk sumur ning sandale sampeyan. Nggih, berarti nek nang ngisor sumur kan wis entuk jero kae. Mas aja diple. Nggih. Mulane cepet dadi. Ning omah barang ya Dik. Mulane ya cepet dadi. Lek teng griya niku nek kula mboten nembang, kalih mboke mboten sangon sekolah rin. Ngoten. Nggih. Ning sae Mas, di nganu nggih di pokoke. Nggih. Nggih. Matur. Nggih, Pak. Yo Mas dicaosi rondo kempling. Ya, apa Aja dipleroki. Aja dipleroki. Nanti selip-selip aku. Iya. Mangga, ya. Hoi. Iya. Ditinggal kapribaden ketimuran Engko keri ing zaman boyo sing eling eling bakopo iku budaya aja ditinggal kapribaden ketimuran Engko keri ing zaman boyo sing eling eling bakopo iku budaya
matur nuwun, Matur Pak. nuwun, Pak Suyadi. Siadi. Oh, Siyadi. Nggih. Kok mboten Su mergane napa? Mboten kene niku kelangenane bapak nenten wayang mesti panggilane Siadi maring ngendi. Oh, Siyadi maring ngendi? Oh ya. Oh, alah. Iya. Wah, iki lho, Mas. Iya. Luar biasa ya, Mak. Iya, nyatane panjenengane arep dados saka pereng Kendali Sodo Suwita Sang Begawan Anoman. Iya. Nyatane ya tembange apik tenan. Iya. Saking R Ngabehi Marsudiono, Lurah Tambangan, Kecamatan Mijen, Kota Semarang. Ya, nyuwun rondo kempling jauh-jauh lho Mas Eno. Nggih. Mangke kula caosi, Pak, mboten sak kuwatir. Ya. Mergi menika mangke tasih wonten anu apa pengundian Durpres. Ya. Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar Grajagan. Ya. Monggo diaturake. Monggo Mbak Ayu. Ya. Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. Ya. Grajagan Banyuwangi, Grajagan Banyuwangi. Iya ya, Mak. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi kek ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong Kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah otok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok Kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Nggih, Iya. napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. Ya bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa, mangga. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki rungono. Dereng. Iki Waduh. saka Piyai Klaten. Ya, Nggih. Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta ki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh iya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to. Ika rak ning panggungku apa Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya do ngeyel. Yo. Sawarane gending belam biangan. Kita iki wis bendina ning kok kaget nggih, Pak. Sapa? Kula. Oh aku kowe bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marai deg-degan lho. Iya. Lah yo, lah nek ciri khase Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambiangan, belambangan. Ruang bleh rotatung ngono. Ah. Tatu. Yo. Nyaram yai
kowe nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. Lah piye? Lah kowe ngeramatke aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten jondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing jondal-jondel. Nggen pundi niku? Ora usah tak duduhi. Noswan tara kaget tenan aku Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi lor lan kidul alas angker kang Belambangan. Belambangan Ya. aja takon sesaseneng kang disangga Tanah India. tanah India Gumel yaring. gumel yaring taman Sarinuswan Tara. tara Ya. Mangga gerajakan dipun aturaken. Yuk.
aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki Pak. Sapa iki mau sing anu Pak ngabehi Raden ngabehi Marsudiyana. Ya, yo napa? Randha Kempling. Kuwi lagu duet. Didueti karo bojone dhewe no. Ya. Ayo Mbak Mas Keswan, ya. Jumeneng ora ning kono kok ya. Ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake sing ikhlas. Sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosan. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Sakanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Karo sliramu wae diajeng wis. Ngapusi. Ya wis lek duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira
ora cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Rondo kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awak dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek araku Beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panunan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya, rung tau tekan Simpang 5 kok. Ya, mengerti tembange. Heeh. Ya, mangga Mas. Ndak pundi nonong ning Pun gaspol gas. Yo. pun bayu pada tinggal pun tingaren kita dewe ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane belanja ning pasar pae. Wale, aduh wale. Apa penting? Wang wale. Anting-anting. Awan-awan lunga belanja ning pasar pae. Kowe. Prawan rondo buatku, rapate penting. Kacau kabeh. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Kok mergo pasangane ora cocok kok piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis, heeh. estu. Walah iki kok dadi bareng arep rampung limbuhan kok malah layange ting telotok teko terus ki. Ya, ora apa-apa, Pak. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taylor apa Taylor? Ya, Taylor. Ya, RT 02, RW 02, Rawa Bajul. Oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu ngimpi. Ya, mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya, alon-alon no. Ya. Wis jam 1 wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Ning kono sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara ngono lakone we Ponokawan metu terus kok saben adegan. Oh. Gara-gara arek kek ngendi? Iya. Butuhe engko ora tekan jam 4 selesai to. Iya. Ya ngono ya, Mak. Mang lakone iki tak gawe ora ana gara-garane. Kok engko role ya ming Ponokawan kabeh kuwi. Iya. Ya ora apa-apa ditutukke saiki. Mbak, lho, kok wis do ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok wis do ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, ya Mbak
anu apa Ika ya karo Mbak Cita ya biayi telu heeh ayo jumeneng sisan ya didobel-dobel ya mak iya sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg wis tenang kok tak deke kae iya rasa sangu wedang oh nggo liwat iya kaya arep mlayu-mlayu esuk ya nyangking wedang ki mindah ndak nglangkai wedang lah ya wong wedone nganti wani nglangkai botol ilang iya monggo diaturake Napa, Pak? pepeling ya pepeling pepeling rasa nggo bawa langsung wae ya iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake ya ngono ya engko ndak ora rampung monggo ayo yo oh ah hey hey
siji waton rata ngundak ditagih no. Iya. Ayo jumeneng meneh no. Iya, waduh. Lagi linggo. Yo karo ngerampungke iki nya ana apa-apane yuk nek iki ora ming kosong mlompong. Estu. Ya ora tak buka. Lho. Hah? Diparo? Lu kerja apa lu? Kan gue yang kerja, Bo. Modar ora cocoknya. Wong bojone sing nyambut gawe kok kono separuh apa? Grondok kemplinge kleru kok. Iya, separuh apa? Iya, karang ya wis saking suwene lagu kuwi ora dunekke lah iya. Ngimpi dibawani saking muda-mudi Taylor. Taylor apa Taylor iki, Mbok? Iya. Pokoke iki tulisane ora mriki. Oh, mboten nggih matur sembah nuwun. Iya. Ya nggih, diatur ngambara. Monggo. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya. Neno-neno. Bebasan tanpa tepi. Kalian Gunung Sewu ya bapak-bapak panitia nyawisaken uba rampene Durpres ya bariki Durpres ya mak papat kasur loro lemari loro ya wah lelok neno mangga nara besing mega katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa
matur suwun Mbak Ayu ya. Sampun. Sembah nuwun. Sampun siap? Anu, apa? Apa jenenge iki? Door press-e? Oh, sampun. Ayo Elisa, diundi Elisa. Ya, sing dawuh ngundi mau sampean. Monggo diundi. Heeh. Nggih, niki diatur 3 nggih. Kadosipun kula langsung mendhet 3 nggih. 3. Tapi wonten amplop niki napa nggih? Apa amplop? Door prize 1. Oh, enggak tahu lah ini dulu ya. Ya. 3 ya, dipilih bentar. 1 2 3. Oke. Yang nomor 3 dulu. Yang nomor 3 dulu ya. Ini kok nggak bisa disogok pakai apa ya? Oh, ini ada sogok. Ini ngerti sogok. Tahu, aku sering sogok-sogok gini loh. Ah iya, mergane ana tumane kowe. Ya, ya. Nganggo apa? Yes. Sabar ya, bapak-bapak, ibu-ibu, setunggal, kele, 3. RT 02. Nastain. Ini nama ya? Nggih, Pak Nastain niki nggih. Mengke angsal napa niki? Apa karsor napa kamari? Ya engko panitia. Manut panitia nggih. Nggih. Oh, siap. Iya. Napa, Pak? Kalih amplop. Oh iya, amplopnya buat dimasukin di amplop. Heeh. Ya, minta tolong ya Mbak Tatin. Ini door prize-nya nomor 3. Ini door prize nomor 2. Apa? Sapa? RT 02. Wih lah ngandang meneh. Aduh, tulisannya karo capek dari sini. Aduh. Hah? Parila, onten Parila. Panila to? Tenan coba. Iki Parila napa Panija? Cobi. Tak. Oh. Bener mboten? Sik Padang gen blencong. Napa? Napa, Pak? Mboten to? Ah, Parila napa, Pak? Parijem. Parlila. Parlila geleng kepala. Ini nomor 2. Sudah, Bu Parlila. Satu lagi. Sing ngundi ya rada edan tadi. Malah nyanyi. Ya. Sudah disogok. Heeh. Niki aton iki. Yahmen ya. Yahmen deng Yahmen. Yahmen RT 02 meneh. Wis ngancang RT 02 kabeh. Door prize 1. Wis 3 sampun, Pak. Malih mboten. Oh, kula pengen nyogok malih. Mengke nggih. Lanjut ya malih. Nggih, matur suwun. Sampun, Pak Seno. Ya. Oh. Door prize sudah didapat RT 2 KB sing padha anu pikantuk mak ya. Terus kene diceritani ya nak, ya tak dereke mak. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning